Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu guru lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Keparengan kula ngaturake puji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paringi kawilujengan lan katentreman dumateng kita sedaya. Sederek-sederek sedanten minurut pengamatan kula rasakake akhir-akhir menika kathah warga ingkang kurang menghargai negeri nasionalipun inggih punika negeri tercinta Indonesia. Hal menika saged ngrisawake yen diterus-teruske saged dados masalah ingkang serius. Sederek-sederek kawula muda sedanten wonten jaman saiki sampun kathah pengikisan kebangsaan nasionalisme. Menika disebabake kathah kawula muda ingkang ngelakake jati dirinipun dados warga Indonesia. Sebabipun para kawula muda luwih condong marang pergaulan utawi budaya-budaya barat ingkang dugi saking media cetak, elektronik ingkang rupa ana acara-acara televisi, majalah, surat kabar utawi kathah warga luwih seneng mundhut produk-produk luar negeri disebabake reganipun luwih murah lan kualitasipun luwih sae. Kanca-kanca ingkang kula tresnani, masalah-masalah menika saged diicalake lan saged bangsulake raos cinta tanah air negeri tercinta Indonesia menika. Kalian salah suwijine cara inggih punika mundhut barang-barang produksi Indonesia, menghormati jasanipun para pahlawan lan para pejuang, lan tindak datang museum-museum nasional utawi monumen-monumen perjuangan. Kula raos menika ingkang saged kula sampaiaken, mugi-mugi saged datengake perubahan lan saged mbangsulake utawi nguwatake rasa nasionalisme kita sedanten. Matur nuwun kula sampaiaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.